Oh, ya. Oh, wis candak sejuluke cek mati dening aku kowe. Ampuh to ndasku. Tak kira watu cengelmu. Kuwi menthung ki. Ana wong nonton disaut dikeprokke. Nyatane ratune semaput to. Mapun-maput ora. Genti kowe, Gong. Aduh aku. Aduh. Aja mlayu. Waduh. Iya. Wela, andang lemu. Iki adine. Wah, tak kira nek andang lemu. Adine nolo gareng kaya. Modiar. Iki cah ampuh ora mengendha-endha. Kakangmu mau sing cilik mau endha-endha. Aku sing ora endha, wong gedhen awak. Modiar. Iya. Hoi. Edian gagong mempengkani. Terus wah aku seneng delok kowe. Modiar. Wait, ayo. Wait. Loh, double ya men. Tenang Gong. Tenang piye wis rada mumet e. Madya. Truk. Truk. Piye Gong piye? Mati kowe. Ono kawane areng wangi bendare mati mbok si ai. Iya. What? Iya. Wah, shit. Iya. Wah, iya. Wah. Gong. Gong ora ambegan. Gong. Mau nek ora kuat awake iki rasa gelo to, Le. Kowe kenapa, Gong? Kok ora ambegan? Kula Ndara. Pripun? Le sampeyan nglakoni tapa PP enten alun-alun negari Maespati. Wiwit saka Jati Sarana sampeyan nggenipun kepengin suwita ngersanipun Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra. Kula weruh saka kadohan sampeyan pun ditimbali kali Patih Maespati. Kula ajeng nyuwun dawuh. Pripun dipun tampi napa mboten, Den? Kakang Semar. Nalika semana aku tinimbalan dening Srinata ing Maespati, Prabu Sri Harjuna Sasra bau nggih. Terus aku wis ngaturake apa kang dadi wigatine lan niatku nggone bakal suwita. Lan aku ngaturake marang kabisanku nggone olah kridaning ngayuda. Ngaturake marang kabisanku nggone wis sangu marang kasekten. Nanging Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra bau tumuli paring kewajiban karo aku.
yen aku bisa nglakoni bakal tinampa minangka nayaka ing Maespati nanging yen to gagal wigar aku bakal ditugel guluka ning negara Maespati Kakang Semar. Kula rampun matur Tandara. Suwita Nalendra menika mboten gampang. Wedaling atur sampeyan menika kudu nganggo ukara sing ditata aja nganti nyocok penggalihe panjenengane. Sampeyan ngaturake bab kabisan ulah kridaning ayuda ya kasekten sampeyan. Teng ngarepe ratu kok sampeyan pamer kasekten niku pripun? Mula ya ora aneh tumuli sinuwun Prabu Sri Harjuna paring kewajiban karo sampeyan. Niku merga sampeyan wis pamer kabisan ngersaning sinuwun Prabu Sri Harjuna. Aja kesusu. Mula sabab atur sampeyan sing kados mengaten menika kala wau menika mangke manah pandhakwanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna. Panjenengan sinengguh wong sing seneng pamer, seneng kesusu selak dingerteni kabisan sampeyan. Apa-apa niku supaya dingerteni kabisane, kepinterane menika anut wanci, anut lelabuhan. Mboten kok terus pamer kula iso niki, kula iso kaya ngeten, kula iso kaya ngono. Nek urung dibuktekke sapa wonge sing ajeng percaya. Iya, Kakang Semar nggih. Terus pripun? Aku ki nyingkirake wadya 1000 negara ingkang ngepung negara ing Magoda. Nanging welinging Sri Harjuna Sasra bau sanata ing Maespati. Bebasane ngluruh tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Bambang Sumantri kadhawan ngundurake wadya bala 1000 negara nanging siji wae aja nganti ana ingkang dadi banten. Kakang Semar wiwit saka kedaton nganti tekan kene ndak olak-alik rasaku apa ana ing atase wong perang tanpa nganakake bebanten. Monggo utamaning wong perang mono petungane mung siji mati loro mukti. Sing mati ya bakal tekaning pati, sing mukti bakal menang jroning peperangan. Apa ya kelakon aku nyingkirake wadyabala 1000 negara mongko tanpa memateni siji wae. Iku ingkang ndak petung abot Kakang Semar. Ala niku ketoke ming seklimah ngendikaning sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra bau ning nek tumrap sampeyan sing ajiwa satriya niku angel digayuh. Mluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Niku tembung ketoke ming sepele nek dilakoni pancen angel. Lho. Padha karo jajan ora mbayar ya, Tru. Nembung tanpa ngucapke menune. Mangan tanpa sendok, rampung tanpa bayar kuwi ya angel. Kuwi jenenge utang. Ayo. Bener kok. Nek ya tembuke Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra kuwi ya jero banget, jero. Mula Ndara Sumantri mula bingung penggalihe. Aku kudu kepiye, Kakang? Yen to kateman aku ora bisa ngundurake Nalendra 1000 negara baliku marang Maespati. Mesti nandhang sastra wirang gedhe-gedhene aku bakal ditugel gulune dening Prabu Sri Harjuna Sasra bau. Mula Kakang ndak rewangi utawa ndak suwun rewang nglawan Bambang Sumantri ngiguke perkara iki, Kyai Semar. Semarika den prayitna semuri reseka balik ditiyane kandayane. Kocap kateton semanten bingung penggaling Sang Bambang Sumantri. Nalika semanten tampi dawuhipun Sang Prabu Sri Harjuna Sasra kinen ngundurake Nalendra 1000 negara ing ngepung negaring Magoda. Parandening mangke jroning bingung kedadak ingkang miyop saking Dirgantara nenggih kadang tarunane Bambang Sumantri nenggih Bambang Sukasarana. Ya Bambang Sukasarana nalika semanten ingkang dipun tilar dening Bambang Sumantri wonten ing pertapan Jatisarana. Sumusul ingkang raka tumiyos saking Dirgantara kagiat kadrakasan Bambang Sumantri mulat ingkang rayi Bambang Sukasarana.
diadiku Sukasana. Sinokmaya winaya wing asepi sumimben telenging kalbu pambukaning marana tarlen saking liep layaping aluyup Kakang Semar adiku lanang nusul Kakang Ndara Sukasarana. Wah, pancen bocah ora iso ditelapke. Wo, Ndara Sukasarana nusul terus. Heeh. Tuyule nusul terus. Gong, iki arep kaya ngene iki adine Ndara Sumantri, mireng Ndara Sumantri panah ndasmu. Nek ki adine kok tuyul. Bayi baguse kaya ngene kok tuyul. Petruk ngece aku kowe. Lho to ya malah dikira ngece ora. Kadangku Yayi. Adiku diadiku wong bagus Sukasrana padha raja sapraptamu Yayi. Pangestune Kakang Ati slamet aku ya Kang. Aku ngaturake sembahku kekatur. Yo tak tampa cah bagus. Kena ngopo kowe nusul karo aku? Kowe kok ngono to, Kang? Kowe nalika semono aku mbok teturu, mbok elus-elus bathukku nganti aku turu. Bareng aku nglilir aku tangi Kakang Ati ora ana, Kakang Ati ninggal aku. Aku takon bapa suwandakne jare Kakang Ati budal ning Mayospati arep suwita Prabu Sri Ndang Mulya Sri. Oh, malah lagu. Sri Arjuna Sasrabau, Sri Arjuna Sasrabau. Mula aku terus nusul mrene Kakang Ati kowe ora tresna karo aku. Monggo aku tresna karo kowe lho Kakang Ati lakon dadi kowe ora sayang karo aku. Sukasrana aku tresna karo kowe di. Ya mung aja nganti ngribeti lakune kadangmu. Mula kowe tumuli tak tinggal. Aku njaluk ngapura ya Sukasrana. Ora dadi ngopo Kang aku ki ora rembebeta kowe le suwita. Nek kowe isin duwe adi aku engko tak ora ngetok Kang aku ora apa ning aku ora ado-ado karo kowe Kang aku ora iso nek kon ado karo Kakang Ati. Iya Yayi. Aku ora bakal ninggal kelawan si Adi. Temenanan ya Kang. Iya. Ora apusi aku to Kang. Ora cah bagus. Wong rupane kaya ngene kok tresnando Kakangne luar biasa ya, Tru. Ah iya. Nusul mrene kok. Ah iya. Kakangne bagus kok adine kaya totok uwak kaya ngono. Sukasarana ya kiswan. Ah iya. Kakangne Kakang Mantri iki baguse ora jamak kok. Adine letek kaya ngono. Ya men ning ampuh. Ya ampuh pil karo Ndara Sukasrana. Kowe kok katon sedih to Kang ora kaya biasane akeh ngendikane. Kowe apa ora ditampa lit dadi nayaka Maespati Kang? Ora perkara kuwi Sukasrana. La piye? Aku nampa dawuhing Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Heeh. Gusik Sukasrana ngenteni mburi kelir leren li omong-omongan sik.
keseron banter banget. Lala iki do mepet kelir kok, Kang. Gek do omong-omongan perkara gawean, dadi aku malah kisruh pikir aku. Ya Sukasrana, piye ngendikaning Prabu Sri Arjuna? Aku kon ngundurke Ratu Sewu negara kang ngepung negara Magadha. Lah kene meng kaya ngono. Kok kowe kok bingung wong Kakang Ati iki sesekti mandraguna. Kakang Ati iki digdaya. Kok perkara ngundurke Ratu Sewu negara we bingung. Ana tembung ingkang gawe bingung pikirku. Tetembunge piye? Sumantri kowe ngundurke mungsuh bebasan ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Mongko ora entuk gawe pepati ratu siji wae sewu negara kang tekaning pati. Kepiye nggonku bakal tumandang Sukasrana. Mula sok nek ngejak adine ya, Kang. Iya. Lah aku ki tok jake ora tau arep ngridu uripmu, Kang. Iya. Arep kaya ngene iki aku sithik akeh iso tetulung Kakang Ati. Iya Sukasrana. Wis saiki kowe mangkat to. Mangkat nendi? Magadha no. Aku ketemu Ratu Sewu negara. Lha iya. Mengko piye nggone ngasorake Ratu Sewu negara supaya aja nganti ana korban. Lah dimu aku Sukasrana kon ngopo? Mengko tak ewangi kowe rasa kuwatir. Mengkono Yayi. Heeh. Mengko kowe sing maju, mengko sing nibani kekuatan supaya ratu kalah kabeh adimu Sukasrana, Kang. Adikku adikku. Jebul ki nemune gedhe dayane tumrapun Kakang nggone kepengin suwita marang ratu. Nanging emane aku ora bisa nganti si Adi suwita marang Praja Maespati merga raganing si Adi ingkang sarwa kujiwa. Aku ora apa-apa, Kang. Aku kira apa-apa. Kowe dadi nayaka, aku mung dadi wong lumrah ngene iki aku ora masalah kok, Kang. Sing penting kakangku iso dadi nayaka Maespati. Aku nyawang sampeyan mukti wae aku wis seneng kok, Kang. Memelas ya, Gong. Ora ana lho buta apike kaya ngene. Kakangne pengen dadi nayaka Maespati, dheweke ora iso dadi nayaka Maespati ming cukup nyawang rasane wis seneng, ning ming siji syaraté aja nganti ditinggal. Aku aja tak tinggal ya. Ora. Pokoke aku karo kowe, Tru. Pokoke kowe rekoso aku mukti. Wis aku jenenge ora sebaya mati sebaya mati. Sak kawenake dhewe yen ngono aku tak mangkat ning Magadha. Aku ngawat-awati kowe saka Ndirgantara ya, Kang. Engko nek ana apa-apa mbatina aku teko wis aku teko, Kang, ngewangi kowe. Iya, Sukasrana adikku cah bagus. Waduh cilaka iki, Tru. Wonten dawuh, Dara. Engko kowe sing ngajani Kakang Ati ninggal aku ada. Kowe sing ngajani soale aku ngerti sipate wong matane kira iki. Lho Semar Endo masalah. Lunga sikik. Mboten nggih, sumpah mboten. Mripat wira kompak kok. Apa meneh atimu kon kompak karo cangkemmu. Nek nganti ngajari Kakang Ati ninggal aku titenono cokot. Waduh. Mboten. Sapa sing ngajani? Sing bisik-bisik wau Petruk. Ana kowe minggat Petruk kon maju. Truk. Timbali Satpol PP.
Gareng yo isa-isane nibake perkara ning aku to yo. Petra kowe sing ngajani Kakang Ati. Mboten, malah kula wau ngelingke Kakang Ati. Kakang Ati ndasmu jeblok kuwi. Sing entuk nyeluk Kakang Ati ki mung aku, kowe aja melu Kakang Ati. Anu Ndara Sumantri. Kula wau ben mesakake ngrayi. Terus Ndara Sumantri, Petro, aku kudu tega karo adiku yen ora ngono ora bakal ditampa dadi Nayaka Maespati. Yakin sumpah. Kowe wani sumpah? Wani. Nek nganti ngapusi kowe kere selawase urip. Ora sah sumpahe wis kere. Kok dadak kere selawase urip ora. Nan la sing aja-aja sapa sing mboten seneng kali sampean niku. Mboten seneng kali sampean. Engkon maju rene. Gong, timbali Ndara. Kang apa? Entuk sangu. Gareng entuk sangu, aku entuk sangu kari kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme basa. Apik aku karo kowe. Kok kon basa, apik aku dengkulmu melacat. Arep apik kowe kon nyepatani bisu selawase urip. Sing apik nek omong. Sampeyan iku ketok elek nek omong nyata. Nyemelangi ora. Kalingan ora arep njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi, engko sore mati gong, mati tenan. Wah, wong bentuke kaya pring petung kok. Kowe sing ngajani Kakang Ati kon ninggal aku. Ora. Yakin aku ora ngajani. Angkeme ngece aku. Kejem tenan iki. Potol. Ponokawan nang anggere mengko ngajani Kakang Ati titenono. Kokonangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah, ora iso ora payu iki nang. Titenono wis kono nusura gareng karo Petro. Aku sing tak curigai kowe sing tersangkane. Tunggu pembalasanku. Kirei ngece kowe ya. Gumon Ndara Suwandak niki kagungan putra kowe kok aneh-aneh sing siji bagus ora jaman sing siji kaya ngene. Aneh wis ya wis pesti kok. Ora rasah ngrasani aku ndandang kono kowe minggat kono aku tak nusul Kakang Ati nggih. Kok anggere akon Kakang Ati ninggal aku titenono. Kakang Ati kakangku sing detak tresnani aku ning Dirgandara ya Kang nek ana apa-apa batina jenenge adimu Sesuka sarana aku mesti teka Kang mesti teka. Tuhan sembah dereng ulun purba risang murbeng rat ning sahanane kang kanang sihing
tasih mawe buka sawegung sagung mring dalan Yuan kanang mamuje ngori cenayake ngeret jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngono gawe kaget durung nganti panjenengan ingsun medhar pangandikan lah kok ana sawijining nom-noman ingkang sowan ana ing negara Magoda bocah nom padha kanthi raja sapraptanira ana ngarsaning ingsun lan kowe kuwi sapa dene tanpa tinimbalan wani munggah ana ing datul ya negara Magoda munamin pasang kaliman tabi tinebining kula dene dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi paduka ndangu kaliyan kula menika wingking saking pertapan Jati Sarana ingkang sudi mestani dhateng kula pun Bambang Sumantri wondene sowan kula menika dados pengawakaning Nalindraing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau lho dadi pengawakaning Nalindraing Maespati Sinuwun Prabu Arjuna Sasrabau kasinggihan mekaten mugi dados ing kawuningan sinuwun nalika semanten Prabu Sri Arjuna aring dawuh kaliyan ngabdipun Bambang Sumantri bilih nampi nawala saking paduka Gusti kula Sinuwun Prabu Citrasena ing Magoda bilih negari Magoda kinepung wakul binaya mangap Nalindra Sewu negari ingkang badhe ngayunaken ingkang inggih menika pepundhen kula ing Magoda pun Dewi Citrawati tumuli Sinuwun Prabu Sri Arjuna utusan kaliyan ngabdipun Bambang Sumantri kula ingkang dados pengawakaning Nalindraing Maespati kewajiban anundung dhateng Nalindra Sewu negari miwah sak mangke ana tepi sayembara paduka Gusti kula Sanata sinten ingkang saged nyingkiraken Nalindra Sewu negari badhe pikantuk triman inggih menika putri saking negaring Magoda Gusti Ayu Citrawati menapa ing sampun dipun dawuhaken Prabu Sri Harjuna menika kala wau tumunten kula estokaken dinten sak mangke kula sampun pepanggihan kan paduka Sinuwun Prabu Citrasena kula ingkang badhe nyingkiraken Nalindra Sewu negari ingkang ngepung negaring Magoda namung kemawon langkung prayogi menawi kula nyuwuni diparilah paduka Sinuwun Prabu Citrasena ing Magoda Gusti kula Sinuwun Prabu Citrasena kakyatrisang kapiranguri nangkul kinempit kembit dosang reknaning bawana ya setu kang walang ati jagat Dewa Bathara Sumantri wonten timbalan ing ngadhau selagine akeh para Nalindra ingkang padha ngleboni sayembara wae ora keduga mingkirake Ratu Sewu negara para satru ingkang kondang sekti kalintang jayaning perang kabeh gagar wigar tanantuk karya ewa dene Sirasa Malana ngatonake kesaguhanmu minangka wakiling Prabu Sri Harjuna Sasra Sumantri patembaya ing Magoda ora pilih-pilih sapa ingkang nyingkirake Ratu Sewu negara keduga mboyong lan Mbak Yuku Kakang Mbok Ayu Citrawati ing mengkono ndak ilani sira metu ning sak jabaning rangkah negara ing Magoda sarta
pura ana papan pernahing para nalendra sewu negara ingkang padha mesanggrah ingkang kapandhegan Prabu Darma Wisesa. Yen to nganti sira isa ngundurake ratu sewu negara, boyongen Mbak Ayuku Kakang Mbok Ayu Citrawati. Prasta dawuh paduka. Sinun Prabu Citrasena Klinana kula madal pasilan. Ngestu padha dhateng dawuhipun nalendra ing Magoda. Surti ing ati-ati duga-duga digawa Bambang Sumantri. Laku dadi nom-noman ingkang asale saka Gunung Jati Sarana minangka wakiling anak Prabu Sri Harjuna Sastra ingkang tumuli bakal ngleboni sayembara. Mara coba tontonan kaya ngapa kridaning Bambang Sumantri nun ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun Prabu Citrasena. Sumangga kanggo sesumbar lindu bumi konjing kumaludha kuntur ketop lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara jagat Dewa Bathara Yayi Darma Yaksa ana dawuh apa Kakang Darma Wisesa. Yayi Darma Kumbara ana dawuh apa Kakang Yayi Darma Sucitra wonten timbalan ngadhawuh Kakang. Beng sajaiki ratu sewu negara jenenge nganggo Darma kabeh. Ana sing jenenge Darma Wisata ora ya ora ana. Darma Wisata ning ngisor Kretek ora ana. Ngisor Kretek ora. Apa iki pawongan nom-noman sing gawe geger pesanggraning ratu sewu negara? Saka pangiraku pancen bener iki Kakang. Ingkang sumbar manguwuh-uwuh nganti aku kelawan Kakang Darma Wisesa metu saka jroning pakuwon. Walah dalah sugih kendel bondo wani. Wani manjing ana ing pesanggraning para nalendra sewu negara. Kowe sapa? Takon karo aku utusaning nalendring Maespati aku Bambang Sumantri. Bambang Sumantri iya dasar para nyata. Luruh bagus. Wah. Wong bagus-bagus emane ditutke kirik 3. Lho darani kirik reng. Meneng wae klethake dase nggih. Menungso e kirik. Lho iso omong. Le. Terwelu. Ratu lho men ra urusan ngene menungso padake kirik. Lho iso omong sapa jenengmu? Takon karo aku. Abdining Ndara Bambang Sumantri. Nala Gareng. Bambang Gareng. Bambang Gareng. Oh iya no abdine nganggo Bambang. Sing dhuwur sapa? Bambang Petruk. Bambang Petruk. Iya dasar para nyata. Abdine Ndara Sumantri. Sing mrene sapa?
Joko Bagong. Kok beda dhewe to, Gong? Aku ora tau seneng padha. Bedani lho Bambang. Mo kabeh nganggo Pak Bambang tuku gedang. Amoh. Ya wis sakarepmu, Bagong. Prabu Darma Wisesa. Niatku pancen wis gembleng, nggonku bakal nyingkirake Ratu Sewu Negara aja ngangsi gawe geger kahanan negoring Magoda. Mula Kang Sangka kuwi mumpung durung tekaning pati salah sawijining Ratu Sewu Negara. Padha mundura. Aja ngayunake marang Gusti Ayu Dewi Citrawati bakal binoyong Bambang Sumantri negoring Mahespati. Wah, adalah sugih kendel Bondowani. Sumuk nyawamu kowe wani nantang karo Nalendra Sewu Negara. Seminggira Kakang sepira kekuwatane Bambang Sumantri mesti dadi isen-isen ning wadukku. Hak tadah kala mangsa ora sakakan gunem tanpa gunaya kaya aku sing bakal tekaning pati. Kula terus minggah Koko Prabu bari kula ajar Bambang Sumantri kemewat gunemipun. Bajigur. Melayu barang.
mergo saking akeh kok, Den. Nek kekuatane terus sing menang sampean. Wong nyatane ratu sing sepisan wau mangantem sgon sirah. Plodak. Kula krungu saking ngriki. Iya, Petro. Candak sirahe jebleske lemah. Dus. Semaput dadi royongan. Iki kekuatane terus sing menang sampean. Ning perkara akeh. Amerika 1000 negara pirang-pirang kalah siji maju loro, kalah loro maju telu. Petro, mbok nek ngerti bendarane ngene iki diwangi. Ora mengkakean cangkem. Ana ku nyeritake, wah aku ora butuh cerita. Sing dadi nyatane. Ora gelem nyambut gawe. Nanti reng, lho aku ki abdi setiae. Tonton kekuatanku. Nek mati lho reng, mati mbok wis. Nolo garing ati-ati nggih, ampun kuwatir. Nek ming mungsuh ratu Oh ye. Pokoke gertak dulu. Wah, edan, kowe ya edan. Iki apa iso perang? Lho, aja ngena karo aku. Tanganku kemlawe ngene iki tiba ning siramu ra sikar dadi loro. Aja dunta. Wah, kowe wangi bendaramu mati ora iso. Modar kowe. Hop, jebleske. Iya. Candak jegluke lemah. Yes. Wedan edan apa? Oh, wo, head sit. Yeah. Sit. Ya. Iki apa diku angel dicekel iki? Ora iso. Mantan cobat ayo. Iya, iya. Hop, yes. Iya. Melayu. Aduh. Ambegane entek. Ayo, maju legane ngati. Iya. Wis candak sejegluke cek mati dening aku kowe. Ampun to ndasku. Tak kira watu cengelmu kowe. Kuwi menthung ki. Ana wong nonton disaut dikeprokke. Nyatane ratune semaput to. Mapun ora. Genti kowe, Gong. Aduh aku. Aduh. Aja mlayu. Udus. Iya. Wela, andang lemu. Iki adine. Wah, tak kira nek andang lemu. Adine nolo gareng ayo. Biar. Iki cah ampuh ora mengendha-endha. Kakangmu mau sing cilik mau endha-endha. Aku sing ora endha, wong gedhen awak. Modar. Iya. Hoi. Edian gagong mempengkani. Terus wah aku seneng delok kowe. Modar. Wait, ayo. Wait. Loh, double ya men. Tenang Gong. Tenang piye wis rada mumet e. Mati. Truk. Truk. Piye Gong piye? Mati kowe. Ono kawane areng wangi bendare mati mbok si ai. Iya. What? Iya. Wah, shit. Iya. Wah, iya. Wah. Gong. Gong ora ambegan. Gong. Mau nek ora kuat awake iki rasa gelut to, Le. Kowe kenapa, Gong? Kok ora ambegan? Tak juga kesegaya, Gong. Heeh. Oh. Ngelih kok. Perang karo madang iki mumet to. Ning karo tangi.
Kedan glenen tenan oke tenan. Pindah le. Ngapae butane gede banget. tak lawane? Aja, Kong. Aja, ku kalah tenan nek karo kae. Ora masalah. Ora wedi kok. Terus aja tok awakmu iki. Tak lawane. Ora usah. Kowe kalah ora wedi dijake cah jire ora. Wah, jikur gede banget. Ya gelak lembang. Lho kok nyelip pong risang Sumantri. Nalika semanten mulat sakataing para Ralendra sewu negari. Ingkang samya ngepong Sang Sumantri sigra mundhut jempare ngarsa den dawahaken mring sanggaring para Ralendra sewu negari. Krana sampun saged boten saged meper mubal babaling karepson. Mulat Sang Sukasarana, Kakang ati aja, Kakang aja. Aku ora wis omong to, Kang. Ora ngeluruk tanpa bala memenang tanpa ngasorake iki aja nganggo pusaka nek kowe ngetokke jejem-jem. Nganggere kleru wak bandem ngrikil. Jemparing engko kowe bakal mateni karo Ratu Sewu Negara. Adiku diadiku Sukasrana. Kakang bingung kudu kepiye Yayi. Engko kowe ra wis tak kandhani to nek kowe bingung kowe mbatina aku. Lala kowe kok ora mbatin aku kok kowe arep nglimpekke aku meneh ya Kang. Ora Yayi ya mung pun Kakang lali. Arep ngopo Yayi? Kowe rasa bingung kok kowe ngadeka nang kene wae. Mengko sing nibake daya kemandan aku. Ratu Sewu Negara kae do tak gawene lumpuh merga saka adimu. Kuwi tenan cah bagus. Iya Kang, masa aku menipu? Merga srawung ro kowe kae kono. Basa Inggrisnya ya tak kandhani soalé. Ha iya. Menipu ki apa? Masa aku ngapusi karo kowe ora Kang, aku gak ngapusi. Iya, terus kepiye? Aku tak ndelik nang mburimu, kok kowe rasa wedi ngono ana ratu teka sing nibani kekuatan aku Kang. Adiku diadiku Sukasrana. Waduh, mati aku iki dayane apa? Waduh, laku dadi otot bebayuku kaya ilang. Ngobahke sikil wae ora iso iki kaya kena apa Kang. Waduh, mati aku. Mati aku laku dadi sikilku lumpuh kaya ngene iki piye mati tenan aku. Waduh, Sumantri aja pasang warat. Aku kok dadi kaya ngene iki piye Sumantri? Weh lah kok ngampuh tenan kok. Ah, semok bisa dateng klubruk. Bojone dhewe digawe ngono wae apa terus? Amen ngopo? Men ra rewel. Ora tau rewel kok bojoku digawe ngono dengkulmu mlocot ora. Ha iya, kowe teluk apa ora?
Kowe ora ngaku kalah karo Bambang Sumantri aja takon dosa ora tak gawe sedhela nggonmu nandhang lumpuh nanging selawase urip wis ora ana gunane lehmu dadi Nalendra. Waduh Bambang Sumantri aja aku nyuwun pangapura. Aku ngaku kalah. Ya, aku ngaku kalah. Ya, aku yo ngaku kalah Bambang Sumantri. Apa buktine lamun Prabu Darma Wisesa sakwadya balane ngaku kalah? Sepisan kula mboten badhe wantun kaliyan Raden Sumantri. Angka kalih kula ngaturaken tandha yektos menawi kula kawon. Inggih Raden, kula ugi nandhang teluk kaliyan panjenengan. Kula ngaturaken putri Damas cacah 800. Mugi samangke kula aturi mboyong. Lan dados kukupanipun Raden Sumantri nggih Bambang Sumantri. Iso tak cekeli kang dadi gunemamu Prabu Darma Wisesa. Mboten sabab saking menapa nyatanipun kula sampun matur bilih kula sampun tobat nambahipun Raden Sumantri. Yen pancen kowe wis nendang tobat sapirangan wadya balamu Ratu Sewu Negara kon lunga saka negara Magoda bali marang papane dewi-dewi. Dene pandhiganing Ratu Sewu Negara Prabu Darma Wisesa ndak kanthi sowan marang ngersaning Prabu Citrasena matura yen pancen kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Kanthi mengkono ana seksine Prabu Citrasena ngerti lamun Ratu Sewu Negara wis bisa dikalahake dening Bambang Sumantri. Iye kula nderek. Prabu Darma Wisesa ing ndak kanthi munggah ngersaning Sang Prabu Citrasena nunjuk atur lamun kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Iye ngestaken dawuh. Malah samangke kula ugi badhe nglarapaken pandheganing putri Damas cacah 800. Inggih menika pun kadang kula Yayi Dewi Darmawati samangke badhe ngirit putri Damas sedaya badhe suwita dan manut dhateng pangrehipun Sang Sumantri. Iya, Prabu Darma Wisesa. Ayo ndak kanthi munggah ning datur ya negaring Magoda. Suwan Sang Prabu Citrasena. Monggo, Raden kula dherekaken monggo. Lalaku seneng Andra. Aku seneng pakaryane kakangku Kakang Ati wis bisa paripurna. Nek mboten saking sampean mboten bisa paripurna untuk kok duwe adi kaya sampean. Lah iya, aku ki sayang karo Kakang Ati, Tru. Nggih. Kula yo nekseni. Pun jenengan sakniki ndelik riyin. Kang Raka men sowan sinuwun Magoda mengkene iso ngukup putri Damas kali boyong Dewi Citrawati sampeyan aja ngetok-ngetok mengko ndak Kang Raka kagol atine. Lah iya aku tandele ya, Tru. Nggih. Sampeyan beto duit mboten? Piye? Sampeyan duwe duit mboten? Kula nyilih sik. Mungkin nek pun Kang Raka pun sukses kula tembungke kula balekke. Koko aku wis ra percaya karo cangkemmu. Mutar. Sapa-sapa kok disili, Tru. Kene rung rampung kedhuk kana, kandhane rampung kedhuk kene. Arep urip model piye kowe carane? Cangkemmu kok ora
Dipun ndelik rika. Ya aku titip Kakang Ati ya, Tru. Nggih, kula awat-awatane pun ampun kuwati. Ya Petro. Putra lamun kawekasan yen kowe sanggene moyo disanggene moyo Wisnu Pratinta Bambang Sumantri wonten timbalan ing dawuh sinuwun ature patih ingkang kunjuk kelawan Alindring Magoda lamun sira Bambang Sumantri bisa ngasorake Wadyabala Sewu Negara menika ingkang dados bukti Prabu Darma Wisesa ingkang sampun kula beta mangarsa marsanipun Prabu Citrasena. Nggih, sinuwun. Sepinten kalepatanipun ingkang abdi pun Darma Wisesa kula nyuwun pangapunten. Kula sampun ngakeni bilih kula menika kawon kaliyan Bambang Sumantri. Mila samangke kula badhe ngaturaken inggih menika tandha anggen kula sampun kawon kaliyan Bambang Sumantri tumunten Raden Sumantri kula caosi inggih menika bebingah wujudipun Putri Dumas cacah 800 ing kapandhikan rayi kula pun Darmawati. Ila dalah jagat Dewa Bathara jagat pangestu kula. Iya sinuwun ora dadi ngopo. Lan gandeng sira wis kalah kelawan Bambang Sumantri ndak jaluk enggal ninggalake negara Magoda supaya negara Magoda katon ayem tentrem ora padha kuwatir sangganing para kawula negara Magoda. Iya ngestaken dawuh namung semantena kula ugi badhe anagih dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaaken menawi kula saged ngunduraken Alindra Sewu Negari saking negari Magoda kula kedah amboyong dhateng ingkang Mbakyu inggih menika pun Gusti kula Gusti Ayu inggih menika Citrawati sinuwun kados pundi menggah pangandika paduka ingkang sampun kapireng dening jagat menika diweji Nalendra Martatama mangyat kurda kota kaping Kakang Mbok Ayu ana dawuh mapa Yayi Citrasena jumbo kelana menapa ing sampun kula aturaken dinten sakmangke sampun boten saged selak malih bilih Kakang Mbok Ayu badhe kaboyong sowan dhateng negaring Maspati kinersakaken Alindring Maspati Prabu Sri Harjuna Sasra ora bakal gawe tetel kan Alindraning adhiku Prabu Citrasena apa ingkang wis didhawuhake dening Yayi Prabu Mbakyu mung sak derma ndederek Yayi Prabu. Alah dalah menawi ngaten samangke paduka Kakang Mbok Ayu Citrawati kula aturi nderek tindakipun Bambang Sumantri kaboyong dhateng negaring Maespati. Yen to pancen mengkono aku ya mung saguh ya mung muga-muga sapungkurku saka negara ing Magoda Yayi Prabu enggal entuk tetimbangan ya Yayi Prabu. Mangke menawi Raden Sumantri menika sampun boten ginakaken Putri Dumas ingkang cacah 800. Samangke kula badhe palakrama anut dawuhipun Kakang Mbok Ayu Citrawati. Banget ndadekake bombong atiku. Ingkang mengko aku nyuwun pamit Yayi Prabu. Sembah kula ngendharaken jengkar paduka. Sumantri wonten dawuh Gusti Ayu. Ayo derekno aku. Prapta ana ing negara Maespati Sumantri sewawi Gusti Ayu kula dherekaken sinuwun kula nyuwun pamit ya. Sing ati-ati aja kaya becati Bambang Sumantri.
Bararum sangko somo gembrang-gembrang yen ngandika Sumantri kula wonten paring adhawu kepiye munggo ngene bakal lumaku saka ing magoda tekaning Maespati Gusti Ayu kula sampun kaparingan triman wujud rata saking ingkang rayi Prabu Citrasena mila dinten sak mangke monggo keparenga manpan wonten ing pakedonganing rata kula ingkang badhe ngusiri lampahing rata prapting negaring Maespati Sumantri apa ora luwih prayoga lamun sira kelawan aku mapan ana ing pagedonganing kreta tumuli mengko dawuh kelawan kusir saka negara ing Magoda dosa menapa ing badhe kula sandhang jer paduka badhe kinersakaken dening Sang Prabu Sri Arjuna Sasra kula wantun tunggal sakrata kan paduka Gusti Ayu tan wandi mangke kula badhe pikantuk dedusan saking Prabu Sri Arjuna monggo paduka latri manjing pagedonganing rata kula ingkang mapan wonten ing pakusiran ingkang abdipun Sumantri ingkang badhe ngusiri tindak paduka Gusti Ayu Citrawati moncar tinoner kakonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga Gusti Ayu kenging menapa paduka anjawil dhateng kula tumuli kreta kula kendelaken wonten telenging mono Sumantri kula wonten paring adhawu gumono mosek petunganku lawan sira Bambang Sumantri gumun setahun jengleng serendeng ing atase sira iku mengamnak Brahmana saka ing jati sarana nanging bisa lan keduga mundurake ratu sewu negara ngukup putri Damas cacah 800 mula bener yen to sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasra bau tumuli utusan kelawan sira mbok menawa panjenengane wis ngerti marang sepira ta jero cethek ing kadigdayanmu wekasan utusan kelawan Bambang Sumantri malah saka petunganku durung karuan yen to Prabu Sri Arjuna Sasra bau keduga ngundurake ratu sewu negara ingkang nyata Debya Surasekti Bambang Sumantri nggonmu wis ngukup kamenangan satemah mboyong marang Citrawati lan putri Damas 800 cacahe apa ora ana krentek ing atimu
samengko nedya nyoba marang kaprawiraning Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Sabab wong kang jajal marang katrimaning urip kuwi diwajibke dening panguwasaning dat kang murwengdet. Apa ora jeneng saya Kuncara, apa ora jeneng saya Anjayeng Bawana lamun Bambang Sumantri kedukulan bisa ngasorake kasektening Nalindra ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabahu Bambang Sumantri. Bingung penggaling Sang Bambang Sumantri nalika semanten midhanget pangandikanipun Sang Dewi Citrawati parandening mangke puguh jiwa kasatriyanipun Sang Bambang Sumantri. Sigra kumangkana wijiling pangandika Sang Sumantri konjuk dalan Dewi Sang Citrawati. Gusti Ayu, namung sak derajat kula kemawon. Kula wantun badhe ngembari dhateng panguwasipun Nalindra Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Ngibaratipun kadidene cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Kula mboten rumaos sak timbang sak babak kaliyan kridanipun Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Wis ndak kandhakake ngarep yen to menungsa diwenangake nodi marang katrimaning urip. Dene ora samupuguh ora kepengin nindakake apa sing tak kandhakake ya ora dadi ngapa jeriki mau mung iguh pertikelku sarta apa ingkang dadi gegembolaning rasaku ndak aturake marang sira Bambang Sumantri. Ewadene Bambang Sumantri ora kersa nampa kelawan kang dadi aturku ya wis ora dadi ngapa. Ya mung muga-muga iki mau kabeh dadi petunganmu Bambang Sumantri. Monggo latri manjing pagedhoaning rata badhe kula gelak lampahipun kreta prapteng negari Maespati Gusti Ayu. Panotyaya tama ngambararung kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandung sabaran katulu wukir moyak-mayek saking dias baliwur. Bambang Sumantri, Gusti Patih Surata kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Ya, tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestu nikmate Surata Tampanana, kula pundingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Sumantri, wonten timbalan Gusti Patih. Nampa dawuh pangandikaning Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu, kinanya titekake kelawan laku jantramu. Nggone nundung Ratu Sewenegara sarta Amboyong Dewi Citrawati. Piye Sumantri? Entuk gawe apa ora? Pangestu paduka sedaya Nalindra Sewenegari sampun kundur wonten papanipun piyambak-piyambak. Ingkang abdipun Bambang Sumantri ingkang saged ngunduraken Nalindra Sewu Praja. Malah sakmangke kula triniti priksa piyambak wonten ing pagedhonganing rata wahananing rata lenggah Sang Dewi Citrawati. Ingkang badhe kula pisungsungaken dhateng Gusti kula Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu Gusti Patih.
Walah Sumantri nyata prawiring ayuda ora mung kandhep ana ing gunem nanging dadi pakarti kabeh iki dadi atur marang ngersaning Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Marayuda ganti ingkang larapna Dewi Citrawati kunjung ngersaning Sang Nata ing Maespati. Nyuwun mangapunten Gusti Pati. Menapa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ya piye? Sadengipun kula mlebet tapel wates negaring Maespati mugi keparenga sak mangke. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng lan Gusti Patih Surata. Kowe bakal njaluk tulung apa Sumantri? Nawala menika kula aturaken kula aturi ngunjukaken resanipun Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Malah kowe atur nawala kaliyan Sinuwun Prabu Maespati. Mugi Gusti Patih kepareng ngaturaken nawala menika kunjuk kelawan Sri Prabu Arjuna Sasrabau. Isining nawala apa? Mangke menawi paduka sampun ngabiyantara kersanipun Prabu ing Maespati paduka badhe prisa piyambak. Walah dalah. Yo Sumantri. Bakal tak larapake nawala marang Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Kula sumanggaken dhateng paduka Gusti Pali. Kaya ngapa wujuding nawala? Lagune nglekas lokita linuting kidung kadung katereng hamomong memangun manah rahayu ing Patih Surata wonten timbalan sinuwun sira ingsun utus sang awat-awati lakuning Sumantri sarta amethuk balining Bambang Sumantri teka sawanana ing Datraya negara ing Maespati ngaturake nawala Surata iki nawala piye nalika semanten kula sampun pinanggilan abdipun Bambang Sumantri lan aturipun Bambang Sumantri piyambakipun sagah lan kasembadan undung Nalindra Sewu negari tuwin Bambang Sumantri saged ambuyung Dewi Citrawati namung kemawon boten badhe sowan ngabiyantara paduka menawi kula boten purun ngaturaken nawala ingkang kunjuk kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Yen mengkono iki nawala saka Sumantri, kasinggihan mekaten. Monggo kula aturi nyurasa lebeting nawala lan kula nyuwun dawuh saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Iya, Patih Surata marandak waose nawala saka Bambang Sumantri. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing kocap kacaita nalika semanten Wasinurasa isining nawala dening Prabu Sri Harjuna Sasrabau tanana liyan kejawi amung layang penantang saking Bambang Sumantri parandening mangke Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau amung mesem ing wardaya nata ing Maespati wae. Patih Surata wonten timbalan sinuwun.
apa ingkang mapan ana ing madyaning tulis sing ingsun surasa lan ingsun ngerti apa kang dadi karepe Bambang Sumantri. Ayo wong nganti ngasorake drajating Ratu Maespati Surata wonten timbalan. Busana kaprabaning ingsun paringake kelawan Bambang Sumantri lan dawuhana kinen ngagem Bambang Sumantri nggone bakal mapakake marang Nalindra ing Maespati Pati Surata. Pati Surata, ya Sumantri. Aku ora ngerti apa kang dadi kekarepaning Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau sawise nyurasa nawala ingkang mbok aturake marang panjenengane. Malah aku didhawuhi supaya ngaturake busana kanalindran. Bambang Sumantri wonten dawuh. Pangendikaning Sinuwun Prabu Maespati busana iki wajib sira agem supaya aja nganti ngasorake drajate Nalindra ing Maespati Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Nun ngestaken dawuh Gusti Pati. Bang Wangaruna katinetraning nganggo rapo sabdaning kokiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sumantri ora pantes sira nganggo busana kanalindran teka nyembah sesedokan kelawan Ratu ing Maespati. Ayo ngadeka jejekan prabeda kelawan Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Ingsun wis nyurasa kabeh isining tulis kang mapan ana ing nawala. Bambang Sumantri, apa kang dadi kekarepanmu bakal tak ladeni Bambang Sumantri. Sedaya ingkang kula tindakaken saderengipun kula ngaturaken sepinten kalepatan kula Diagung Pangaksama Paduka Sumantri aja wigih ringa-ringa marapa kang dadi kekarepaning Bambang Sumantri bakal diladeni dening Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna. Samangke badhe kula aturaken menapa ing sampun pikantuk dening Bambang Sumantri nesa Paduka Gusti kula ingkang sinuwun menawi Paduka kedugi saged angasuraken kridanipun Bambang Sumantri. Sumantri, matna sastra jendramu wateken aji jaya kawijayanmu. Aja nganti tumangsuh nggono matek aji jaya kawijayan. Ayo, neng kene ditemtokke sarta bakal ora kuciwa nggonmu njajal marang kapriwening Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Sumantri.
mundur Bambang Sumantri kandhe yudhane dening Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau nalika semanten enget lamun kinantenan pusaka dening Sang Swandagni wujud senjata cakra kumitir punang senjata cakra den lepasaken wani dening Sang Bambang Sumantri angener Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Kendel datanmu datanmu sik sumurup lampahing Kyai Senjata Cakra pamunahing satru sekti pusaka ampuh kagila-gila tanggaping gatri Sang Arjuna Sasrabau sidra mantek aji mantram Triwikrama ical wujuding nata ing Maespati ana buta sak gunung telung gunung pitung gunung ngebahi jagat. Wis dadi brahala Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau nalika semanten mulat lampahing senjata cakra eling-eling ditising Sang Hyang Bathara Wisnu senjata cakra ing nalika semanten arsa tumama angganing Sang Sri Arjuna Sasrabau mulat wis wujud brahala ora sak papak sak kridaning Sang Sri Arjuna Sasrabau parandening mangke senjata cakra manjing kancing glunging Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Ayo Sumantri. Ora. Yen aku wis dadi kaya ngene kowe arep apa Bambang Sumantri? Ayo ketokno kasudepianmu aku ora bakal wegah Sumantri. Sinuwun laturing paring kawelasan dhateng Bambang Sumantri. Sepinten kalpatanipun Bambang Sumantri ingkang abdi pun Citrawati ingkang nyuwunaken pangapunten. Sepinten kalpatanipun kula ingkang nyuwunaken pangapunten sinuwun. Mesakaken dhateng ingkang abdi pun Bambang Sumantri nyatanipun sampun sembodo minangka dutanipun Alindra ing Maespati. Napa paduka badhe wentara dhateng abdipun Bambang Sumantri gumaregel penggaling Sang Nata Prabu Sri Harjuna. Wah. Sundangkan sing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Yayi Dewi Citrawati kula namung saged
pasrah jiwa raga dhateng Paduka sinuwun. Iya. Apa ingkang dadi aturing siadi wis pun Kakang Tampa Sumantri kula wonten paring adhawuh sinuwun. Apa to sababe dene nganti mengkono gregeting ngosik ing atimu kepengin nyoba marang kekuataning Prabu Sri Harjuna. Sinuwun boten babar pisan kula wantun nangias dhateng Paduka. Nanging mugi andadosna ing kawuningan niat kula ingkang kados mekaten menika kala wau sinurung hanjagi dhateng Kanalindran Paduka. Sampun ngantos dipun raosi dening para kawula. Sampun ngantos dipun raosi dening para nayaka ing atasipun Alindra badhe mengku garwa. Teka mboten bidal piyambak amupa sayembara namung utusan dhateng lari Parden kados kula. Samangke sampun sami priksa bilih jatosipun sinuwun Prabu ing Maespati menika tuhun Alindra ingkang jagat tanpa tindanging bab kadidayan. Sedaya niatmu namung badhe anjagi dhateng Kanalindran tuwin. Derajat pangkat Paduka Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra Bau. Aduh Sumantri. Yen pancen kabinging dadi aturira pancen marenthul saka legetaning ati ingkang jero sayekti apa ingkang sira tindakake ora gawe banger bacin asmaning Nalindra ing Maespati nanging malah saya gawe kuncaraning Nalindra ing Maespati mula sira bakal ingsun nugraha bakal ingsun paringi ganjaran Sumantri Seksenana. Sira bakal ingsun dadekake werangka ing Maespati patih jero ya kuwi Bambang Sumantri dene patih jaba diasta dening Patih Surata Bambang Sumantri. Wiwit dina iki sira Sumantri ndak paringi pusaka asma Patih Suwanda ngestaken dawuh Paduka Gusti kula sanata. Sinuwun mugi andadosna ing kawuningan ingkang sakmangke kula sampun dados kukupanipun Alindra ing Maespati. Saha tanwandi kula badhe anjajari lenggah Paduka minangka prameswari namung emanipun jebul wonten satunggiling kelangenan kula ingkang sakmangke supe kula boyong wonten negari ing Maespati lan boten badhe saged kelampan menawi kula boyong piyambak. Sinuwun mugi Paduka kersa ambedol Taman Sriwedari saking magoda pernahipun saking Gunung Nguntara kapindhah wonten ing Maespati sinuwun. Patih Suwanda. Pripun? Kula niki namur kawula wis seneng. Sampeyan sakniki wis duwe derajat pangkat wong nomer 2 teng negara Maespati. Kekasih Gusti Patih Suwanda. Kabungan nugra sing sampeyan tampa kok. Sampeyan kok kembeng-kembeng netrane. Kakang Semar ora leren-leren. Gustiku ingkang sinuwun ingkang nyoba marang Bambang Sumantri. Pripun? Ingkang sekawit aku didhawuhi mboyong Dewi Citrawati ngasorake wadyabala 1000 negara. Mongko ora kena mateni siji wae Nalindra 1000 praja. Bareng wis kelakon mboyong Dewi Citrawati. Kakang, aku kadhawuhan mindhah Taman Sriwedari saka Gunung Nguntara. Prapteng negara ing Maespati
apa ya iso kelakon lan bisa kasembadan ing atase kon mindah taman ora ana godhong siji wae ingkang gogrok aja nganti ana oyoting wreksa ingkang pedhot. Kakang Semar, aku kuwi dudu dewa, aku mung menungsa lumrah Kakang Badranaya. Napa Kakang Ati kok nangis napa Kang? Kakang Ati nek nangis aku melu sedih lho Kang, aja nangis Kakang Ati. Kakang Ati aja nangis, kakakku melu sedih. Sukasrana. Apa Kang? Mung kepengin dadi nayaka wae. Lah kok malah kaya ngene kahanan sing ndak lakoni. Lah kowe kena ngapa? Kowe kena ngapa, Kang? Sang Prabu Sri Harjuna sasra bau dawuh karo aku. Lah ya dawuh apa? Dawuh aku kono tepi kewajiban ingkang ora bisa ndak lakoni. Lah kok iso? Mergo aku didhawuhi mindah Taman Sriwedari saka Gunung Untara ing Magoda prapteng negara Maespati. Aja nganti ana godhong siji wae ingkang gogrok sarta aja nganti ana oyoting wreksa ing taman ingkang pedhot. Sukasrana. Piye kakangmu iki? Lah kakangku ngapa? Aku ra iso nglakoni Sukasrana. Wening aja nangis to, Kang. Kowe aja nangis, Kang. Aku nangis mergo nangisi kahanan uripku. Kahanane ora apa-apa kok. Sampeyan ampun gawe lega lho. Ampun ming ngeyem-yemi penggali ke neraka. Nek Kakang ora iso mindhat Taman Sriwedari, nggo ngopo nggawa aku? Apa kowe iso? Sago durung iso dipesthekke, selak mbok menawa iso. Taman Sriwedari kuwi gedhe Sukasrana aja kaya ngono. Selagine kakangmu wae ora iso kok kowe arep saguh. Gegere lusi jalma tan kena kene raya Kakang lenggah nang kene rasane endi-endi ya Kang. Iya. Rasa tekan ngendi-endi? Ora. Ya? Iya. Rasa alasan mancing barang ya? Iya ora. Taman Sriwedari tak pindahe, Kang. Apa kowe iso? Tontonen nek nganti ra iso, aku aja tok anggap adikmu, Kang. Sigra patrap semedi Sang Sukasrana ya Sang Sukasrana nalika semanten narsa mitulungi nyengraka Bambang Sumantri riwusnya semedi Taman Sriwedari den ubengi kaping 3 sinambi sukunipun dipun gejlokaken wonten ing Bantala jinandhak punang Taman Sriwedari dinangkat dening Sang Sukasrana del
dadi ojat kang samya tumingal. Adiku Sukasrana ora ngira yen to si Adi Darbi kabisan sing kaya ngono. Sukasrana aku matur nuwun ya Yayi. Padha-padha aku nang ngusung taman ki awakku lulungkrah kabeh ya Kang. Iya, ora maido cah bagus. Iya, Kang. Wis kana kowe gegek matur Prabu Sri Arjuna Sasrabau nenek taman Dewedari wis tak pindhah ning Maespati, Kang. Iya. Ngono ya, Kang. Aku matur nuwun Sukasrana. Ora apa-apa wong wajibe aku ki sing enom ngabekti karo sing tutu wae, Kang. Iya. Aku tak matur Prabu Sri Harjuna Sasrabau Sukasrana. Kraos sayah Sang Sukasarana. Sapengeripun Bambang Sumantri sigra sumendhe wonten ing wersa ageng tilem kepati Sang Sukasrana. Piye Sumantri? Berkapangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula aturi dipriksa Taman Sriwedari sampun pindah wonten ing negaring Maespati. Yayi Citrawati wonten maring adhawuh mutiti priksanen yen pancen ana godhong siji ingkang tiba sarta ana oyot ingkang pedhot. Matur marang panjenengan ingsun Sumantri bakal ingsun paringi pidana. Nggih ngestaken dawuh sinuwun. Sigra niti priksa Taman Sriwedari Sang Dewi Citrawati. Nalika semanten leledang madaning taman sinambi amethiki sekar-sekar ingkang nganggo arum parandiring mangke datan prayitna. Nalika semanten Sang Dewi Citrawati dupi sumurup Sang Sukasarana gumlethak wonten ing oyoting werksa ingkang ageng ngorok sesenggoran sinenggo menika bangsaning lembut jelo kepati mlajar kapianteng Sang Dewi Citrawati. Sinuwun. Citrawati yogine mlayu-mlayu pasuryanmu katon pucet. Ana apa Citrawati? Sinuwun mboten kanthi kanyana-nyana.
nalika kula nedhi priksa telenging taman jebul pinanggihipun wonten satunggiling buta bajang ingkang pasuryanipun gegirisi ngregeti wonten telenging taman. Sinuwun kula mboten badhe purun mapan telenging taman menawi buta menika tasih mapan wonten telenging taman. Sinuwun. Sumantri, ingsun ora kepengin ana wujuding jalma ingkang ora saklumrahe, mbuh wujud berkasaan, mbuh wujud lembut, apa meneh wujuding yaksa. Kudu sira sirnakake saka jroning taman, kudu mbok pateni wewujudan ingkang Girigoda kelawan bendaramu Gustimu Citrawati. Sumantri, ingsun paringi pusaka. Pusaka iki agemen kinarya srana mateni buta ing mapan ana ing telenging taman. Sumantri. Sang Sumantri wis rumaos bilih kang mapan telenging taman nengging kang rayi Sang Suka Sarana, ya Sang Sukasrana. Mila kamung kendelan kemawon tinimbalan ingkang nalendra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Dewa ing pambudi bingung liwong bingung penggaling Sang Sumantri. Datan kawiyosing pangandikanipun Sang Bambang Sumantri amung katingal delewaraning mluh ingkang nelesi wonten pasuryanipun Patih Suwanda. Mangkono wijining pangandika Sang Prabu Sri Arjuna. Patih Suwanda, Bambang Sumantri, ing atase sira ingsun timbali tanpa kumecap. Sumantri, Suwanda, Patih Sumantri, sendika ngestaken dawuh sinuwun. Ora nyono babar pisan. Kudu sing nglakoni lakon ingkang persasat abote kaya wong nyangga bumi. Sukasrana lha kok dadi kowe ora lunga saka taman. Malah kawanguran dening Gusti Ayu Citrawati. Sukasrana adhiku Sukasrana. Ngorok sesenggoran Sang Suka Sarana nalika semanten datan wanuh lamun ingkang ngraka wis nyaketi papanipun Sang Sukrasana anggenipun nendra wonten lebeting taman Sriwedari. Parandene mangke gathuking raos sing mboten saged dipun siraki Sang Sukasrana kan Bambang Sumantri ingkang ngraka wis praptong taman Sriwedari gregah pungun-pungun Sang Sukasrana kagiat sumerep ingkang ngraka tawang-tawang tangis. Ngapa Kang
Kok nangis meneh ki ngapa? Kowe entuk dawuh saka Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau apa? Sukasana adhiku. Aku pancen entuk dawuh saka Sinuwun Prabu Sri Arjuna. Dawuhe apa, Kang? Kakang Susumantri kon ngapa? Sukasana piye? Kowe turu nang Taman Sriwedari. Gusti Ayu Citrawati leledang jroning taman. Pengin nitik kahanan ing taman nanging bareng weruh si Adi Gusti Ayu Citrawati jeleh-jeleh kamigilan. Banjur wadul karo Gustimu Sri Arjuna Sasrabau. Dawuh karo aku. Dawuh apa? Ngomong ki ora karo nangis to, Kang. Dawuh aku. Aku diparingi pusaka curiga. Sumantri Buta Bajang sing eneng taman kudu mati. Sukasana. Alah. Dadi Kakang tekan kene didhawuhi karo Prabu Sri Arjuna kon mateni aku ngono ta? Iya, Sukasana. Lah nek ngono mbok iya. Mbok iya piye? Kang, aku urip ana ing alam donya kuwi wis tau diparingi ngerti karo bapak. Nenek wong urip ki ora langgeng, tegese bakal manjing alaming pepati manut kodrat lan dalane dhewe-dhewe. Mongko dalanku mati kudu kaya ngene ya tak tampa kok Kang. Aku ora mangkel karo sampeyan. Aku ora seserik karo sampeyan. Nek pancen lakune ngono, mbok ya tok pateni. Aku ora apa-apa, Kang. Wong bakale menungsa sesuk ra ya do mati kabeh. Aku ora mentala. Aku ora mentala. Mbok menawa kewajibanku ning jagat wis rampung. Dadi aku upama mati kuwi uripku wis sah. Mula jenengku Sukasarana. Suka kuwi seneng, sarana kuwi lantaran. Aku dadi lantaran kabagyaning kakangku tuwa. Aku ora apa-apa, Kang, tenan. Aku ora serik karo kowe. Aku ora mangkel karo kowe. Wis pusaka kuwi disuduke wetengku gendang gek ra apa-apa, Kang. Ora bakal iso nglakoni. Iki pusaka ingkang kaparingake Prabu Sri Arjuna marang aku, Sukasana. Lha iya apik ngono kok. Wis ndang disuduke wetengku aku ora apa-apa, Kang, tenan. Aku ora mangkel karo kowe, aku ora nesu karo kowe. Malah
aku matur nuwun dene patiku diuntapke karo wong sing wis tak gawe seneng karo wong sing tak gawe bungah atine ya kuwi Kakang Ati. Ora iso nglakoni Sukasana. Kowe adiku. Andel ora Kang lelakae Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau malah wis tekan kene. Engko kowe didukani lho Kang. Sukasana. Sukasana adikku. Sukasana, kowe ngapusi aku. Ming butuh nelapke kakangmu. Sukasana adikku. Kakang Ati, kabeh mau tak lakoni mergo aku tresna karo kowe Kang. Kowe aja sengit karo aku. Sosok gedhening katresnanku karo sedulurku tuwa. Nganti tak ikhlaske patiku kanggo kabungan lan kesenenganing atimu Kang. Ning pomo dipomo ya Kang aku mau munggah swarga nek ora bareng karo kowe Kang. Sumantri, apa wis bisa mati buta bajang kengegira kelawan Gustimu Ayu? Oh, sinuwun Prabu. Sedaya menapa sampun paduka dawuhaken. Nyatanipun sampun kula tindakaken kanthi ikhlasing manah kula. Kenapa katon kembeng-kembeng netramu? Sira matur kelawan panjenengan ingsun. Sinuwun. Kamukten ingkang kula raosaken derajat pangkat ingkang sampun sinandhang dening Kang Abdipun Sumantri. Suanggen kula ngraosaken mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda jebul sangganipun boten enteng. Kula kedah negakaken dhateng kadang kula pun Sukasrana. Sapa Sukasrana buta bajang ingkang mapan wonten telenging Taman Sriwedari menika kadang kula taruna sinuwun. Sumantri, satemene sak kabeh urip ning alam padang sayekti kabeh bakal nampa coba. Kaya ingkang sira lakoni pacoban ingkang tumanduk kelawan sira Sumantri sayekti abote kaya dene wong nyangga bumi. Nanging kabeh ingkang wis sira lakoni sayekti dadi katandha nggonira njunjung drajating Nalendra ing Maespati lan ngatonake nggone dharma bektining Sumantri ingkang jagat iki tanpa timbang. Pati Suwanda ingkang wis kelakon ora perlu digetuni. Ayo ndak kanthi manjing negara ing Maespati. Sira ndak sengkake ngalugur. Sun biyawarake mring sagung para kawula. Yen to sira wis entuk pangkat ya kuwi pangkat patih jero ana ing negara Maespati kekasih Rekanapati Suwanda Sumantri.